Seni. Makanan bergizi MPG. Ayo mas, ada main-main. Aku pengen nanya itu sih. MPG, mas paling ganteng. My little ball getan. Ayo. Biasa aja. Walah, lah tak kira ki sek iso bareng-bareng aku. Aku ora apa BG. Makanya aku ora tau MPG. Ora tau. Ora oleh. Untukmu. Padahal apik banget lho iki. Ya, kayak ada. Irungi ketara kabeh. Ketok ireng-ireng. Apa? Ah, lagi ireng. Yo, Rin. Iki tak tes. Apa? Ya wis jan melu banyu kurang sepisan ya wis dites yo. Bisa bener ora kene ora ngono saiki. Aku Mungkin selalu kowe kan sibuk karo yo Mas yo. kayak jangan biar ya. Rasa di. Saya selalu ya, Bro. Ayo juga terus ngajak kamu. Iya, nggih menika ngaturaken sugeng rawuh, sugeng sonten para tamu dengan sedaya iki. Anu nggih, monggo ingkang sampun pikantuk ujulan sarta dalan dipun rahapi. Pun prayoga. Lagunya apa, Dok? Lagunya cekak-cekak bae kok ndak seladan. Sekat-sekat itu lagu apa? Maksudnya iki lagunya cepet. Oh, ngono lagu yo orang dok sekat-sekat itu lagu apa? Lagunya MBG bener. Apa? Lagunya kesayangan bae, Mas. Oh iya wes, anu kesandung asmara. Ono yo MC wis kondang iki lagu kok cetok nyanyekke. Iya. Kita apalke lho, kowe kan curhat kok sih yo. Ya wes. Monggo Mbok Billy. Ya ya. Iki kanca-kanca pinanganten badhe foto moderekan tugas video. Ya, lihat kamera. Senyum. Senyum, ya. Smile. Ayo. Kayak bebas, ayo kaki di atas yo. Gaya bebas aja karo salah ya. Kaki di atas. Yo, satu depan, lanjut sama semua. Oh, konek pawon. Oke. Oke, mulai sama dapur. Nanging aku ora sambah
Yeni matur nuwun.
tresno bongkar lan nafsu sedulurku Gusti Allah sesembahanku rintan lampung mung limang wektu kanggo brasta
swara alame kancan kagumelan yelare kancan trane agesang cerita neka bayang warna satria Pandhawa satria Kurawa kang lewat kasura Mandratasaya ambentar antara ombak wadya sirna kabeh dugi ningkang kabecikan ngedek-dek ngasan. Matrung kari dhewe. Nggih. Marang sowan malih sesen iki kabeh kali saking kanca-kanca Banyu Kurung Entertainment. Tesipun direkaken kanca-kanca MCR Audio Sound System mijil saking Dusun Sumur nggiri Purwakapanipun Purwosari. Lan ugi kanca-kanca 3 studio ingkang saking Banyu Meneng kalih Kalurahan Giriarjo Kapanipun Panggang. Nderekaken Bapak Ibu tamu ingkang katemben rawuh, semonggo nginipun ngerapi pasugatan lumantar kanca-kanca Suruman Marak sowan, bilih caos unjukan sarta daharan purun prayogaken kanthi merdika sinambi nglaras prosak kanca saking Banyu Kurung Entertainment. Inggih mencet saking Dusun Bubar nggiri Purwakapanipun Purwosari. Nderekaken ingkang katemben foto, semonggo anugi kanca-kanca 3 studio matur nuwun ingkang pindan awit rawuhipun Bapak Ibu tamu ingkang sampun kesopaning donga pangestu untuk dumateng yang mugati mugi-mugi genjang anggenipun ngawontenaken tata upacara ngunduh mantu hati cara saged mampah kanthi lancar wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Linangkung donga pastenipun kaparna dumateng pinanganten sarimbit Dik Bayu Nugroho kalian Dik Devitri Retno Tri Arumi. Mugi-mugi dados keluarga ingkang ayom-ayom tata titi tentrem ngantos sak puputeng yuswa enggal-enggal pikantuk kencana ingkang saged tata jalma putra putri ingkang saleh salehah Allahumma amin. Mbopile menika rombongan badhe lempet wonten ing panti buka pun prayogaken kanthi merdika anggenipun sami dahar pun direkaken kadang kula anem Dik Kasmin kalian Dik Surani saking katebian sinambi yang laras kanca-kanca Banyu Kurung Entertainment. Dereng wonten panyuwunan lagu saking kanca-kanca Sunuman. Uji matur nuwun Sunan. Ya, tak nyoba kesayangan. Tak nyoba kesayangan. Apa iki? Nek direkam kleru aku isih ndir. Bar ayo ya direkam mesin. Mergane bar pepayon peduse payon kok ngantek telu ra ya. Ora didum rezeki. Nggih. Ingkang katemben rawuh monggo mbok pilih samangke jawab tasta teras kare ngamugati lajeng pados palenggan pun dereken kadang-kadang kasta omong tamu. Pun payogaken kanthi merdeka
Sing kanca-kanca BK nyungga to. Nginipun sami ngerapi pasugatan. Nyanda ya sambungi. Teplok ke saya son. Yuk, kesayangan Lumantar BK Entertainment. Buat kanca-kanca 3 studio, Sugeng Makaryo. Kesayangan koyo ngene rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu kok orang balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi saya
Dukuh mana ya? Wong ayu Oh iya. Oke. tresnamu kinarya tombo Lambaikan ke kamera. susah jroning batinku. Mas Dukuh mesti bahtera cinta rale-rale gala-gala. Sepiro iki, Gek? Sing ndek bae. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Meneh. Senadyan arungi banyu segara. Dek kepiye? Ses. Lali. Ses. Dek lali. Tresnaku. Tresnaku ra bakal sirna. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna rapi saki bisa. Jan ya penak nek anyar. Nuwun, Marut si matur nuwun nggih. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Mangga, mangga. Lagune wuruk. Mriki Pak, ampun metengi Nek lali dalan. dilekke. Ampun metengi dalan. Metengi. Aku rawani metengi kono rawani ya. Maksudnya ki metengi dalan Oh, ngaji metengi waktu dalan. ini. Malah metengi Vivi Metengi lah. dalan. Ya. Oh ya gelem. Kaya gelem. Yo dados. Sakinah mawaddah warahmah Mas Bayu Mbak Devitri. Wong esuk tak jikok bareng-bareng wong loro. Marai kepingin kae. Nang apa dereng? Ya wis. Siang pantoro ratri mung eling manise ati tenaku marang sang yang Sulaksmi. Rasa kangen hang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen jane janji sapaya bukti sapaya pati. Wong ayu tresnamu kinarya tampa susah jroning batinku. Bagus antep rasa hatimu aku tulus jroning kalbu. Senadyan arungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna rapi saki Asik Enak ya, Mas? kok, penak kok. bisa. Asik-asik, jos.
Dados pundi? Jane ket mau ki tangane ki. Rasanipun Jos pokoknya. iya, Masuk. Jane ket mau tangane ki gumucen ning jero. Saiki goceki napa? Tapi lali Rantai ranggo. katwake mlotrok. Katwake rada mlotrak pun. Jane diturut ki napa ngono lho. Matur Sampun nuwun matur nggih, Mas Ruji. suwun. Bu bilih sekedhap malih wonten secolok adzan Isya kali menika sing kanca-kanca BK kasuwun semene sak wentawis. Sabatenipun angaya salat Isya ing samangke saged pun teresaken. Matur nuwun. Nggih. Ayo, Ayo lho Mas Mas Duko. urute. Ayo, Mas kene. Urute, mumpung ana Pak Lurah ayo. Ayo, mumpung ana Pak Lurah ayo. Pak Lurah izin nggih, Pak. Saya Pak Lurah. Ngeten iki Pak duwe jenengan. Ayo. Ayo ngene iki, Pak. Nyanyi kok ayo. Aman. Anu karo diketokke ngene iki lho anu. Coba. Ayo. Duet. Ya, duet. Nah, Ya, masa oke. biyen uleno dhewe masa karo dhewe terus. Rasa. Rasa repot-repot Oh, Pak alah, Duko. buka HP, tak kira arek HP to. Kiuris. Tiwas awu wis ndredeg. Yo. Lagunya apa, Mas? Lagune apa sih? Mas Ko? Lek goleki gampang kok. Wow, wis dianu. KWT? Wis di screenshot. Oh iya toh. Sudah dipersiapkan dari belakang, Pak D. Yo. Ya. Lagune apa, Mas Ko? Lagunya KWT. Apa kuwi? KWT Lestari. Wow, les ta. Kok KWT Lestari toh? Kok kayak- Izin Pak Lurah. Kok kayak kor WL KWT. Apa? Wolo-wolo kuwato. Eze, mangga. Sarengan kalian BK Musik. Tiga Studio. Yo. Boleh goyang Mas Bayu gak apa-apa loh ya. Aduh, adindaku sayang. Membarang cantik wajahmu yang ku kenal. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah hati yang ku sayang. Mas jangan kene mata. Cintamu ku coba seulang. Ra ono maneh kata sayang-sayangan. Mergo janjine yo mung kawin kontrakan. Yo ayo Pak Duko. Goyang kor ngene iki Mas Duko. Wes muda ya Pak. Awake abot ayo. BK Musik Tak jote dhewe. MCR Radio. Nek umpama dender titri tak kira padha gedene. Sudah. Terlanjur cinta mati kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin Kontrakan. Siapapun mas kawin akan ku bayar kontrakan. Gila kesan kawinan Ijab kabul kumandang Sirahku tangisan Terharu aku nyawa Akhirnya Aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk saya. MCR saja sih. Tiga Studio Video Syuting Indonesia. Mas Tri berkah selalu. Pokoknya laris manis Beka. jobnya. Tiga Studio semakin mengudara ya. Ayo Mas Duko.
Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin saja. Apapun mas kawinnya kan ku bayar total. Kelaksan kawinan ijab kabul kumandang terharu aku nyawang akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk abang akhirnya aku jatuh cinta beneran cintaku ini hanyalah untuk abang. Oke, duet maut bareng Pak Gak sinten Dukuh. Pak Dukuh, gak sinten. Pak RT. Pak RT. Monggo, Pak RT. Niki dawuh Pak RT. Pak Eh, Dukuh, Santo. Pak RT, Oh, lah malah mulih. lajeng Pak Lurah. Pak RT. Nek mboten kersa mangke SK saking Pak Lurah. Loh. Ada surat keputusan bahwa RT khusus Dusun Sumur harus Iya. paling sumbang lagu. Mangkano Pak Lurah rawuh iki. Nah, orang malah Pak Dukuh Sukawidara. Enggak Pak RT, Pak. Nggih, monggo Pak RT. Ora gelem. Ndak mau. Tekan omah kok ndak malah ora. Berarti terima SK iki. men. Pak Lurah rawuh lho. Enggak apa-apa. Dari kanca-kanca prasmanan, Oh iya. mau ngersakaken denok. Dino, oke. Mbak siapa Gibah. Mbak Gibah, Gibah napa Gibah? Mbak Hibah. Oh, Bibah. Mbak Bibah. Oh ya. Ya, Mbak Bibah. Tak kira nak Ya, Gibah. kru prasmanan. Ya. Dikasih Mintanya deno. denok. Buat Oke. kanca-kanca Sinoman, monggo mbok bilih kersa nyawiji pun tenggo. Mas Gowang. Mas Guang. Ngata Ya. kaya bakul sate Madura. Pacise dhuwur banget. Aksara. Lah kita tenglah. Kembarane iki. Oh iya, iki nganu tau Kok iki. ya mau dileti kursi men Upin-ipin iki. Men ketok beda. Nek ana leti kursi kan ketok beda putih. Lah ireng kabeh lho. Ya, request lagunya Denok boleh langsung dikasih Mas Herno. Ya, Anak buah kompleh. ya. Aku orang melu kompleh nembung gowang. Aku melu gowang nembung kompleh. ABK. Ya. Anak buah komplek. Mas kompleh. Dena saya kata-kata ABK Entertainment. Mbak Iba. Ya, lagunya dikasih Mbak. Di Prasmanan. Nenggani soto. Sotonya nak tenan Mbak Bedane De. soto karo Siti. Sayangku sing bagus dewe Ririn. pura Rin, di sini, Rin. nopo Orang di sana, Rin. kata upayake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang Iya. ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal luntur Yo. Adil. ku tembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu ibu goyang ora bakal cukup lautan tangsi mungkin indah ayumu kaya widadari mungkin iso entek ewunan lagu Asik. nyeritake OSGH. gedene rasa Sukina. sayangku goyang sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir asik ora bakal luntur ora bakal mundur
nggih. Matur sembah nuwun. Oke. Ada yang bisa nyanyi? Ibu? Iya. Bunga aku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Sedikit ibu. Asik. Sik. Mung iso ente ewunan lagu nyaritakne gedene rasa sayangku. Ayo goyang-goyang. Asik tenan. Ojo kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ayo yuk. Ora bakal luntur, ora bakal mundur. Tangan di atas semuanya. Zuk. Asik oi. Ayo Pak De. Bose MCR. Pakai rasa Iwake ndak gosong. Sing tenang, terima kasih. Ayo. Sedikit Bu yuk. Suara tangismu. Goyang-goyang pinggulnya digoyang. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ngukir indah ayumu kaya lagu nyeritakne gedene rasa sayangku. Ayo gosong. Ayo, ora bakal cukup lautan mangsi. Ngukir indah ayumu kaya Kok gosong, Rin? widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku. Mungkin iso entek ewunan lagu nyeritakne gedene rasa sayangku. Terima kasih kompak selalu Ibu, berkah. Nah, bareng sing dong gorengi gelem joget lek sutilah sing ribut. Ayo diubrak, ayo diubrak. Aduh, negara angin mau wes ya. Ya, iki urutnya siapa ki? Ya, Aten Yeni Pak ya? De. Oke, request apa Tri? Vira, mana Vira? Yuk Vira, Dek Vira. Ayo Dek Vira. Ya. Firda Safira. Firda Safira. Ya, Safira. Oh, di buku tamu. Oh di buku tamu, boleh. Minta spotnya Mas Harno. Ya, seperti di putrane Mas Tri. Firda Safira. Sini nak, sini nak. Ya, konfirmasi sama yang pegang keyboard terlebih dahulu. Ya. Yo.
Nggih, niki perwakilan saking Kang Asta Buku Tamu. Lagune Ego Wong Tua. Request yang tadi belum dinyanyikan, sekarang dinyanyikan Dik Firda. Masih bersama konco-konco BK Entertainment, Besipun Sengkuyung konco-konco audio MCR. Micir saking Dusun Sumur Giripo Kapanipun Purwosari. Soho 3 studio ingkang micir saking Banyumeneng kalih Giri Harjo Kapanipun Panggang. Tasih nderekaken konco-konco ingkang katemben makarya, konco-konco Sinuman, mbok pilih samangke kersa nyawiji kan kula sak kanca pun tenggo kalian Banyu Kurung Entertainment. Yo Ego Wong Tua. Firda. Safira. Adela. Quang Thị Thi. Masih bersama 3 Studio. Pancen kudu pisahan, ojo nganti
Rezekine disyukuri. Alhamdulillah. Sing tok-tok ket mengesuk pi ora ono apa-apa. Sing agek metu sepisan langsung disyukuri ya ora. Nggih, njaluk. alhamdulillah. Matur suwun. Paling Bapak. tuman kian. Waduh. Ayo, Sumandi. Yo. Bersama Firda Amira. Bulan kekencar
mantep. Ning sesuk le dadi penyanyi kondang besok wis sekolah wis rampung, ya. Nggih, nggih, siap, siap. Regane siap. apa penyanyi iki do entek-entekan. Lah pripun? Wingi arek tuku gelungan ki adol sapi. Endi, Mbak? Iki wae arek kae tuku ceplek ki adol wedhus. Adol wedhus. Kae arek gawe hidup kae adol pitik. Sik, Pak. Mulane sawah kok kaya kandang. Lah nek mriko bakul pitik pripun? Ora apa-apa, adol wulune nok. Nah, saiki tekan Mas Rusi meneh. Tak tekan meneh Mas Rusi. Gak arek sapa, liyane ra iso. Mas Duko mun judek lho tekan. Saniki nek wong ewoh ki mesti ana tempe. Nah, tempe. Saniki jangan milih tempe godhong napa tempe plastik. Napa? Tempe garet. Takon milih tempe godhong apa tempe plastik? Ayo. Nek apa beda? Tempe pilih apa? Oh, lah yo kuwi. Nah, aku pilih tempe dele. Makane tempe godhong karo plastik ora enak. Nah. Ayo. Sapa urut iki? Jenny. Ayo. Nah. Lagi Pak Duko. Pak Duko, pengen nggih? Pengen nggih? Alah, mbok sak isin lho. Segala-galanya
barang-barang. Langsung semua. Apa ana sing mlebune nang ya di USG bareng. Radio. Waduh. Aduh kok jenengan mau kira nganu to. Duit kalian Mbak Ririn barang to? Iya. Jenengan semua mboten. Lah kok kali kula kok gemblobios ki enten apa? Lemu kowe. Sik. Ada Lah permintaan kok lagu. di video to, Bu? Mboten ra iso los Pak duwe. Permintaan lagu saya Bu Ella Farida. Sikap. Sikap begawan. Wah. Monggo Pak Sugi pun sikap. Oh iya, guys. Sikapnya sekarang apa besok ini? Sekarang. Oh ya, yuk sekarang yuk. Ya karena menyambung ini. Bersama Bibi Retno Nita. Terima kasih Bu Elo. Nomor WA kurang ganti
Saking mantep wis. Makanya baca nyuwun donga. Makanya sing pengen didongake pengen didongake Pak RW, Pak RW. Besok iki nek sing abang-abang iki nek surga makane tengah dhewe besok. Rupake numpak buruk langsung. Nek esuk 5.000 yo gandul iki. Urung. Terima kasih. Kenapa untuk penonton sangat-sangat cerdik? Penyanyi tiga-tiga pun mau sebenarnya. Ya. Lewong, siap. Boleh. Anu, kerjanya penyanyi komik kan nak lewong, angger kelebon. Ini kok angel duduk. Ini mau rasa. Si tok ini angger kelebon, angel duduk. Nah, saya masih satu saya hati-hati ya Mas ya. Hati-hati nek anyang-anyangan ramai mari sik nambane mengingat aku lho Mas Risa lho. Kamu nyileh. Kok nilai tuker. Apa ini lagi? Oh. Ini mau Ya, nek boten-boten arto nilai kancane riyen. Pokoknya jauh baik dari sawer. Kok lu terus? Kok terus gue mongso. Lagu, panut terus kata-kata BK. Apa? Selewong. Udah. Bacanya nanti jadilah.